Kene. Ayo Dik Dika. Anu Mbak Yosi. Mbak Munia. Yosi. Munia. Munia nek. Mbak Yosi. Sapa? Mbak Yosi. Sapa? Mbak Yosi. Saya mau nyebutnya sapa? Wong ning ngarepe nek cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua cantik monak-mana. Ora aku. Iso. Kok iso jataiku lupa karo aku to jarimu karo aku. Kok terus kemari ngono-ngono nek. Iki aku kok iso. Ya ora iso wong pekku ayo iki. Ya ora iso. Ora iso ndak boleh, ndak boleh. Iki pekku, iki pekku. Ora iso, ora iso, ora iso, ora iso. Sik. Bob. Aku kaget sirupku mendi. Iki nek mau didemek ya aja ning kene kono. Awar bis. Duh, lha kok nyeneni aku? Mbak awar. Kon mani karo aku. Kon mani karo aku, he? Mani. Ora Mbak. Jaluk ngapura aja, jaluk ngapura. Mani kan karo aku. Sepurone ya Mbak. Mbak, sepurone Mbak. Dikit pokoke wong. Wis kula niki pokoke manut ora wani, mengke ndak kualat. Slendro Songo Pak Pitoyo. Ah, iki. Pak Pitoyo mbiyen ya meh cita-citane dadi rama, ora kuat dekne. Alah lagi tahun terbuadar. Heeh. Mulane Sinde ini bendina ya nyebut Rama lho. Rama. Nggih. Jadi abot tidak semua itu sudah menjadi apa ya? Utusane ngadil, utusane sing gawe urip. Nggih, Bapak. Ora kabeh iso kaya ngono kuwi. Oh, mboten saged. Iku nek ora manah sing suci, sing putih. Wah, wayang sak kotak iki lho iso sing tanpa gepok singgol lawan manudya iki Resi Rama Parasu. Begawan Bisma, nek Ramayana ya Raden Lesmana Murdaka. Mung telu padahal sampeyan akeh iki mung telu. Jadi beliau adalah manusia pilihan. Semoga sehat panjang umur Rama. Amin. Mbak Eni supaya jumeneng. Sing pundi Pak? Kok Mbak Eni, Mbak Yosi nganti Mbak Eni. Sing rondok melek-melek ngono Pak. Nggih. Tambah anget ya. Ya ngene. Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Dalu Mbak Yosi. Dalu bucange Mbak Limbo. Selamat malam, berkah dalu. Nggih, mengucapkan apa Mbak Maria Yosi Madalina dateng Romo Eka. Nggih, mugi-mugi Romo Eka kalian Romo Herman selalu menjadi pilihan tangan Tuhan untuk melaksanakan imamatnya sampai akhir. Amin. Jadi panutan gembala umat yang selalu tekun. Nggih, Mbak Yosi kan yo nganu. Nggih. Nasrani. Nggih, kula nggih. Kapitayan sapi. Sama, saya dari Stasi Ngadirejo Santo Thomas Paroki Santa Maria Kota Blitar. Nggih, Romo. Nggih. Hilarius dengan arti kebahagiaan. Kowe ngerti wae, Jo. Loh, semuanya itu kita harus nulodo panjenengane, semua harus dipelajari. Agama, kepercayaan dan kebudayaan. Nyawiji dadi siji. Nyawiji dadi siji. Dari bahasa Latin dan juga bahasa kita itu beda. Beda kalimat artinya sama, kebahagiaan. Kalau di bahasa sana hilarius. Oh iya, dagelan ngene apa gratis. Wes kadung googling kok ya. Iso. Oh iya. Ya awake dhewe ya. Aku iki ya seneng lho ya, tenan iso ketemu dulur. Oh iya, kok senang? Ganti mic, Jo. Iya, seneng. Jadi kita itu perlu sharing seremoni kumpul bersama dalam kehidupan di dunia nyata dalam damai dan semuanya diniati untuk beribadah loh. Nggih. Sing penting rukun selalu. Rukun selalu. Seduluran kok. Nggih, nembang nggih Mbak Yosi. Nggih, nembang nggih mboten napa-napa. Mosok teng mriki salto nggih mboten mungkin, pasti nembang nggih. Salto kono ya sing mengkurep tukang kendang. Malam hari di live streaming YouTube Sige Channel. Oh, nggih. Dan channel-channel lainnya, mengko tak wacane. Iya. Request terbanyak iki Mbak Yosi. Napa niku Bapak? Podang kuning. Alah iya ya. Ngalah iya. Lagu malah nggih. Niku kula nggih disusul Pak Lek kalih Bulek kula di mana tadi orang. Oh, anu tumbas Pak sosis. Iba kalih Bulek Ten, oh di sana kalih Romo. Romo jenengan
Lenggahnya ting mriki to kok mboten di sana ya. Iki keluarga Blitar rada ramu. Nggih. Trenggalek. Dalam Trenggalek. Trenggalek. Iya, paroke Trenggalek. Trenggalek wis cedhak kene kono. Iya, deket mriki kan perbatasan kalih Trenggalek. Nah, Oh, mekaten Lah wong nggih. kene iki nek dodolan yo ning pasar Galek. Medale niki bendungan niku Ponorogo minggah niku. Dikit-dikit ngoten. Dalane wangi lho, Pak. Akhiri pundi sampun kondur to. Dalane angin, Pak niku. Kang Giri nggih. Sik dereng nggih. Beliau ini luar biasa. Nggih, Jo. Iki Podang Kuning dibawani Mbak Yosi. Etoke kan iki lagu kasmaran. Cocok. Seorang wanita sing gandrung nglawan Podang Kuning kan pralambange wong lanang sing bagus. Ning gandeng rupamu kaya ngono Mbak Yosi ben bayangke blekok moncret ngono. Ora apa-apa sing penting duweni manuk. Podang. Manuk podang. Niki kula kan gandrung niki. Heeh. Aku dhewe kok tak bayangno karo Mbak Dika. Wah, ayune wis ah. Mbak Dika sapa? Lho, di Sapa? bidang kepemerintahan Sapa? beliau lho Karang Taruna. Lho, kowe wis akrab to karo piyai kene. Aku karo Mbak Dika ngene apa meneh karo Hari barang wis ngene. Plek. Lagi tuki lho wis kenal Mbak Dika, kenal Aku Hari. mau rono dikok ning nggon jeding nganti ora iso metu kok. Saking rapete. Lah kula mlebu malah lawang kancing kon njaba. Kowe wis akrab karo piyai Akrab kene. Mbak Dika itu Apa ngene iki? nawon kemit. Oh. Jale sing Tak kira nek ruwet ngene. Ora. Nawon kemit wah aku dijak foto sesuk tak usulno beras jatah Mas. Kowe mau foto? Foto. Kita sing foto karo kowe ra Mbak Dika tok akeh ibu-ibu ae, Jo. Kathah tapi ning kono jai foto wong pirang-pirang Wong kok pirang. sampeyan. Tapi anggere tak pelengak ya dihapus, tak pelengak dihapus. Bar foto ki kok plengak dihapus. Bondasku dadi elik ning kamera. Mlo-mlo elik kok dadak men. Kene. Ayo Dik Dika. Anu Mbak Yosi. Ah. Mbak Muni ya. Yosi. Muni ya. Muni ya nek. Mbak Yosi. Sapa? Mbak Yosi. Sapa? Mbak Yosi. Emang nyebutnya sapa? Wong ning ngarepe nek cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, saktinya Alah, benua cantik Asia. monak-manak. Gene lah aku mana? Kaya seneng aku. Seneng. Suruh mangsa. Wes ora apa-apa wong urip latihan trima. Saanane ana elek ya dipangan elek, ana apik pangan apik. Ndak renek liyane no iki. Halah wong karepe padha wae kok. Sing apik. Awas. Latihan. Gandengmu kaya ape nyuntikno bae. Lah pancen kaya wong penyakitan lho wondomu ki le piye terusan aku. Apa wis Mie gender Gus, mie gender bengong, mie gender. mboten tre anggere nyedak untuku bengong Pak iki. Mie gender kok. Feedback. Nenung. Senadyan wujud temong paksi Piye karo suarane bojomu apik endi, Jo? Walah Pak wis. piye Mas? Apik iki. Masa Wah bojoku ngentute fals. Ngentuti meneng. apa enek terus wong ngentut kok berirama ngendi-ngendi ngentut ya biasa to tut ngono kuwi. Kok Bojoku- fales iki lho piye? Bojoku nek ngentut ora tuk. Lah piye? Blulululuk. Kok karo bojone ngeper, dhewe ya? ngenyek. Lah wong pas ngentut kok ngeper. lah pas kungkum. Ah coba. Nanong agawe taline berantam masa cedek-cedek Ngapa? anu tulung dadi untumu ki nyantol ning kuping jangan deket-deket saya engko lek loro kupingku krowak tak repot. Kuwi arep ngarani julang merongos ngono. Lho mboten jane Pak niku ya baguse kaya ngono lho Pak. Enggak merongos ya Mas. Ora merongos. Enggak. Raiku ming kemunduran. Lah iya. Dadi Oh. Lah nek cangkeme kok ora dijak mundur. lho cangkem niki nek wayah Agustusan penting. Digo apa? Lho. Kula niku untuk nomor 1 dalam lomba-lomba wingi. Upamane. Lari. Heeh. Mbak lari. Sikil isine ngguri untu wis nandhok ning gone finish nomor 1. Nomor 1. Penting. wi. Mesrane karo tak undangi bojone. Mbak Eni ayo Mbak Eni. Ini Mbak Eni ya. Apa ya enek wong wis karo bidadari lho kok sik diundang nek kok ya ndek bojo kok nek. Engko kae bagian berdoa awakmu sing. Wis to santai. Ora santai. Aku tetep milih awakmu. Tenan.
Oh iya. Was kene ngomong. Iso ya santai. Coba Mbak ini nano. Halo manis nang sam. Walah, kendel saiki. Wis elek lah gurih ya. Syukur kowe. Nyapa lho. Ana bojone kok bareng rangkul-rangkul wong wedok liya. Wong wedok aneh anggere diguak mulih neh, guak mulih neh. Iki jane bojo apa kucing? Aku kok mbok buak-buak kuwi maksudnya. Maksude yo ngono. Rene mbok engko wis ngombe CTM bareng ora ngantuk iki. Aku rene iki didhawuhi Pak Egit. Nah, Masamu terusan belani sampean ngono. santai. Nekat, nekat. Ra pareng nakal iki barang penting lho. Sampean iki lho. Ngonoku kok. Ora ngrasakno atine wong wedok iki lho. Wis to, wis. Ning ngarepku lho, Mas. Wis. Sampean kok iso mesra-mesraan karo Yos. Alah. Sakit hatiku, Mas. Hati ki ning dhuwur, Mbak. Kene. Sakit. Wong nek ngamuk kok ora apal awake lho. Ora pareng ngamuk nggih, santai yo san. Paten. Demen aku ki langsing aku untuk wabuh ngene ya mergo sampean. Oh. Wong ki mbok yo ora. Garap rino wengi. Oh. Garapamu elek. Api aku ya. Iya, awakmu angger sithik tus dadi. Wah, iki bojomu nek bacot nesu, kok nek jegur kono lho. Nesu, Mas. Wis to iki sedelok engkas kaya. Ora pareng purik nggih, santai. Engko nek tak pateni lho. Engko nek tak pateni lampune nggih, sabar. Aku anggere purikku sedih kowe iki mesti ngendhok kok ya. Mereka. Dene pitik. Ya digandreng aja. Nah, tembangke, karo digandeng. Yo, alah piye iki bongkot pucuke kok padha iki. Gandrungan kono, ayo. Wis to. Mau janjimu piye? Awakmu Jarene sabar. wani. Iki jataku. Iso. Kok iso jatahiku panggah karo aku to jaremu karo aku. Kok terus kemari ngono neh. Iki aku kok iso. Ya ora iso wong pekku ayo iki. Ya ora iso. Ndak boleh. Iki pekku. Ra iso. Sik. Bok. Aku kaget sirupku mendi. Kok wong rasa keroyokan sabar. Iki biasane turune seminggu pisan tangi lho kok ya. Ayo nggih, ra pareng. Ra. Kluset aku. Iya. Yo alah. Aku rasane kaya awor montor bok. Kira ngono motor bok kok panggah kok keloni ya tau. Motor blok nabrak cengelmu. Syukur. Sabar yo. Tembangke lho jopen ora nesu. Pilih sapa kowe? Pilih sing nom apa sing tua? Ayo, milih ya. Ya guri sing tuwek. Elah ya ora iso ya cantik sing nom. Ra iso. Ayo. Ngene iki lho Cah, ancen resikone wong duwe ngene iki. Duwe apa? Sampe duwe apa? Duwe karep ngono kok. Bang kok ya. Rupamu kaya. Ulah mlakune sikil mlethek-mlethek kok iso. Ini mbok anggap mletheke lho. Iki gak mlethek. Apa wi? Nelo. Oh ya Nelo. padha ae. Padha wae. Lho nyenyek mlakune Mbak Eni durung ngerti nek Mbak Eni mlaku cantik. Aja. Lho praga. Lho. Yosi kalah lho. Alah. Wong Yosi iki lho ora mlaku ora nyapa lho. Lho. Ragawati. Oh. Mungkin Anda menang dari saya tidak mungkin. Apa mlaku? Iki masih moto karo klub yo apik iki. Biasa nek Pragawati mlakune ngono. Lah nek mlakune Mbak Eni piye coba Pragawati mlakune ngene cantiknya. lho. Sik. Iki mlaku tak terain jarak tawa. Kok iso jarak tawa? Iya, Mas. Santai, iku lho manuk Iki wis pirang-pirang santai. lho nek ngeti wis. Iki wis santai. Piye Pragawatine? Yosi iso mlaku ngene. Iku asli apa kerdus? Kok kerdus piye? Oh ya to? wong ki yo padha-padha wae. Tapi iki jatahku lho, iku mau wis Pak Iget sing dawuh. Iya, ndang nembang jope rampung jo.
Aku tak nembang. Iki kok sik to ya sing gentenan wae elek ngene kok iso kuwi sampean yo melek lho. Gene elek yo gene wong dhek yo panggelem karo aku ya Apa aku sul didik ae piye? Kono ijara. Pak, Pak. Pak. Dikono aku dikono lho, Pak. Diawe aku. Alah kok ya wong ora usah ngono, santai. Kok gentenan wong ya ora ngepang. Ayo Sak. Menung Wasuwenggan kula Asik. Nembe napa Mas Jolang? Ajeng ndandake Magicom, Pak. Sak. Bosan dandan Magicom. Lah apa model ini nek ora Magicom apa? Kok ngene kok Magicom. Lah apa? Jaluke apa? Dispenser rodok melarang sithik ngono. Kok dispenseri maksude? Kan panas dingin anget. Oh, mesisan kok Nek dispensere Mbak Eni aku mlih sing nggon anget ae. enak kaya Yosi kena dienggo ngejus. Ganti Mbak Yosi. Lah genten Nano. goleki si podahan. Alah. Nar yang ngene iki lho Mas, repoten di bojo loro ya Ora. iki rasakno kowe iki wong lanang lan aja srak. Mas Hari, ketua Karang Taruna maju iki tosane undurno, Cik. Sinden padake tosa. Rasane plek kaya kunduran ngono ya. Pokok ya Asemane Jo, bejo kowe lho Jo. pripun. Sinden-sinden iki sing mbayari aku. Terus Aku ora wani demek. Lah kok kowe mangku demek ngrangkul. lho jenengan ki aja iri ngangsu kawruh karo Bapak Eka. Piye? Ikhlas. Nek sinden iku jatahe dagelan. Lah dalang ora entuk iri wis ndek jatah dhewe. Lah jatahku apa? Ketebak. Kan putih kan? Iya, aku Mulus lho Pak Egit. Iya, putih mulus nggo namu ireng kok ya. Iya, kok iya. Yo. Walah. Rek maneh Pak Igit. Lale Mbak Yosi. Hiba bunga ing atiku. Kalah rai menang nasib. Nyanding bisa Iya alah. Dadi. Alah raimu mbok wiru nek lewama akeh, Cung. Diwiru piye to Mbak Eni? Iki lho, pipine diwiru. Lambi iki terahe gak wiron. Lah apa? Tuwek. Oh, Oh kisut. kisut to. Alah kowe ayu saiki. Kisut lho deloki ya ya kisut. Kowe kowe lho do ayu-ayu saiki 30 tahun kas lho. Piye 30 tahun ki? Sabrangno rata. Aku 30 tahun sabrang noratan le sampean 30 tahun kas. Atang-atang. blas ra iso lapo-lapo. Iku sapa Eni? Oh ngono. Wis ora ketokno Jo. Iya Mas Yos, ditenono wis saiki ayu kemayu. Saiki dek senadyan kaya kenong 35 tahun lho kaya tutup gelas diteni. Kok iso kowe tutup gelas? Kok iso? Ora iso nah aku tutup gelas. Oh. Tutup gelas ora iso. Aku tetep kok bendera lho. Oh malah ting lebet. Yo malah iku malah nemen. Klebet. Wah, Aku terus bangga. bangga apane? Yo malah klebet. Ah ngene. Sampe nek tuwa aja ngantek makani pitik. Lah ngopo? Darani adahe dedek kok. Iya, So. Lah mendah ya. Ayo. Nyanding bisa dadi tombo Podang kuning karo Pak Darno Ngawi nggih. Iki sing do mantos iki channel akeh Mbak Ira saking Taiwan salam kanca-kanca CFC.
Pak Waris saking Surabaya. Nggih, nyimak Pak Kasir Bojonegoro, Majemblok ST Rembang. Oh nggih, salam kagem Romo Ika. Nggih. Mbak Ganesa saking Lampung nyimak, salam kagem Romo Ika, sembah nuwun Mas Agus. Nggih, nggih, nggih. Mek gajah jare. Buka saking vokal wae. Nenoy, Mbak Yosi Dian Pratiwi. Wane ngomah wis ora kresan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubang miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Garap gajah-gajahan no. Awan nganti wengi Eman yen nganti liya kang nyawani Kleyang-kleyang tak sawang bencong ning ngepang Kegantangan tak inggih saka katuan Sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon yanding selirane ora bakal atiku ketimbang liyan yen si podang handutut ati kepranan ora
bondo. Sampun katur. Matur nuwun. Mbak Yosi, Mbak Eni. Nggih. Dan bar iki nyuwun berkah Rama Ika kersane paring dawuh Mas Jolang. Karena sudah 25 tahun pengabdian Romo Ika adalah perjalanan doa yang tidak sebentar. Seperti minyak dalam pelita selalu menyala tanpa pernah habis. Wah. Semoga cahaya itu terus menuntun umat sekaligus memberi keteduhan bagi siapapun yang berjumpa dengan beliau. Nggih, nyuwun berkahipun Romo Ika monggo kalih Romo sinten bebas bakunipun diderekke Romo nggih Herman. metaraman so. Turuk. Monggo Romo Ika, Romo Herman. Mbah nuwun Romo. Dan Mas Sigit. 25 tahun adalah perjalanan lakon. Nggih. Dan lakon tersebut sampun panjenengan melalui kanthi ikhlas, tulus Mbah nuwun. Salam hormat. Tepuk tangan sedaya untuk Romo. Nggih, matur nuwun Mas Sigit, kula mboten badhe matur kata-kata. Namung atur panuwun mawon sedayanipun ingkang nggih donga nggih napa kemawon kangge kula. Kula nggih biasa ndonga ning dalu niki kula nyuwun donga kang panjenengan sedaya. Mekaten Mas Sigit. Lajeng ugi kanca-kanca niku bisik-bisik Dalam Pundi? donga ingkang kawujudaken wonten ing seni lagu. nggih. Lagunipun Loh Jinawi. Oh nggih. Dipun gamyongaken kanca-kanca badhe mbeksa sarengan. Oh, Monggo menika nggih matur nuwun. Loh Jinawi niku sing slendro niku. Apan wis nyoto niku. Oh. Duka kula nggih mboten patah apa. Nak anu nuwun sewu setunggal ingkang pirsa. Oh ya jumeneng Jo ngadeg Jo. Kersane minggah ingkang pirsa. Iya, Loh Jinawi Jinawi ya. ingkang pundi? Ladrang niki wau bener. Ladrang. Nggih. Ingkang badhe kepareng nderekaken kanca-kanca ingkang pundi Rama? Sedaya badhe joget bareng. Oh ngaten. Nggih. Niku donga ingkang kawujud wonten ing Wonten lagu Oh ing ngaten wonten tari. tembang nggih. Monggo ingkang nderekaken kepareng nderek beksan. Donga iki Jo. Monggo. Apan wis nyoto kondange Nusantara. Nggih. Monggo sinareng sinten? Kula tuturi. Oh nggih. Buka bonang Mas Sigit. Nah, Nika menyuro slendro menyuro. nembe anu Pak Igit. Ricik kemricik niku. Oh. Ha niku wau. Ricik. Oh, Loh Jinawi ricik-ricik. Oh iya. Wah, setunggale apa mulih napa niku? Monggo dadoske setunggal mengke. Apa Gus? Oh, Loh Jinawi kendangane serampat. Oh iya. Loh Jinawi serampat apa Loh Jinawi ricik-ricik? Oh, Gogomino. Oh, serampat itu karena nama judul tembang, bukan itu. Iya, paham. Ya, kendange kendang serampat, tembange niku Loh Jinawi. Ricik-ricik. Nggih. Sembah nuwun dulur sedaya. Nderekaken Bu. Nggih, sembah nuwun Rama. Nggih, sembah nuwun Rama. Rahayu. Nggih. Monggo sing kepareng nderek beksan. Dadi Loh Jinawi kendange nyuwun serampat. Oke. Gogomino terus ricik-ricik. Monggo menika Buke, lho monggo nderekke mriki lho Buke. Sing nembang wiwit Mbak Deni nganti Sing Mbak monggo. Melani Mboten jumeneng napa-napa. kabeh. Nah, ya buka bonang Mas. Yo. Karang Taruna monggo bergabung. Mas Hari dan kanca-kanca ayo. Monggo. Mbak Dika CS, Mas Hari CS monggo.
Tepuk tangan kagem Romo Eka. Lan kata-kata. Jebule Romo Eka nek beso tayub iki kaya aku jogete. Oleh ngatur sikil kangelan. Ayo apa nih ngagem nyamping kok ya. Jadi luar biasa hebat. menggambarkan kedamaian Pak Igit. Kedamaian kerukunan warga Klepu luar biasa. Ya. Hebat. Hidup pinter Beksan. kene kampung budaya. Wow, kanca-kanca niku pengamat dan sekaligus pecinta budaya. Leras. Wah, elok luar biasa. Coba iki Mbak Deni kene. Ya Mbak Deni. Iya. Aduh, lagi. Nek karaktere Mbak Eni kaya ngono, Mbak Yosi kaya ngono, nek Mbak Deni kuwi beda, Jo. Oh, ngaten. Presiden sing tegas. Weh, Coba takoni. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih. Ki polos Pak Igit. Oh, nggih. Polos tapi Mbak Deni dalemipun pundi, Mbak Deni? Nggih, saking Nganjuk, Jawa Timur. Weh, Nganjuk Jawa Timur. Mripate ngantuk. Timur. Nganjuk Jawa Napa Timur. niku terusane? Mboten napa-napa. Mripate ngantuk atine ning aja ngantek ngawur. Nggih. Nggih. Andani piyai tegas sing ngene iki. Biayi tegas. Ning dingkon wae wis ora tau izin. Nggih. Pokoke budal mangkat kumpul kanca-kanca. Pripun kabare Mbak Deni? Sae. Putra pinten menika? Nembe kalih. Garwa. Menawi enten sing badhe nambahi? Alah. Kok nambahi donga. Nambahi dongakno. Malah nambahi perkara kuwi nambahi donga. Garwa. Garwa? Nggih. Siji. Oh, siji. Nggih, siji pripun niku? Til, ya siji kok. Siji. Ora iso hitung-hitungan. Oh, Gak iya. iso. Nggih. Menika Romo Eka nggih pikantuk salam saking Pak Tito Ngawi. Nggih. Menika tangga kula Majasem Ngawi wah Romo Eka. Nggih. Menika kanca-kanca Rembang menika sami do nganu niki do beliaunya itu familiar. Ya. Temannya siapa saja banyak sekali. Nek wonten Rembang biyen nggih kalih Mbah Mus, Gus Mus menika nggih CS. nggih. Kanca sharing dan Ngopi lain-lain. bareng, nggih. Romane niku kalih kula nggih ngeten lho. Masa Kanca. Iki kenalmu iki kapan? kapan to? Terakhir kayak kapan terakhir? Rumangsaku ndek sore mau. Lagi sore. Tangi. Tak kira ngene kok wis suwe kok lagi ya pertama aku dhewe nderekke Kanjeng Rama Eka iki ya ming dalu punika. Oh nggih. Sok Lah biyen pas wayangan ning gereja Katolik Rembang kuwi urung Lah ketok ya, Jo? kula tesih bakulan. Oh iya. Dodol. Bakulan apa? Ayo bakulan biyen urung ana sosis. Anane ya wedang ronde. Ronde. Ronde piro? Ya ronde. Nggih, matur nuwun menika pikantuk salam saking Mas Risang Vicky Rembang. Weh, Mas Risang Mas Vicky sembah nuwun ini kadang-kadang Rembang. Wah, nggih. Alah. Tenang Nggih. familiar di Rembangi beliau. Nggih, niku nggih pikantuk salam saking Pak Purwoko Rembang menika Rama. Kalih pengumuman esuk pengajian rawon iku apa Rebu Kliwon tanggal 9 Selasa sesuk. Ayo, Mbah nuwun. Nggih, nembang Mbak Deni. Oke. Aduh. Iki kok dadine piye iki? Larasipun pelok Pak Pitoyo. Mas yo ngene nek nembang sing apik. Dibawani pangkur Mbak Deni. Lah, iki pas nadane gedhe cilike. Wong kok yo Kangenku. Iku Sikil mlebune papat. katresnan sejati. Nah. Nembang, Ya. Wis medeni. Lah wong aku lho takok kok sama nyente-nyente. Yo ning nadane nembang nggih kaya kanca-kanca lho. Lah aku ya takok ya basa lho, nembang niki ngono kok. Niku nggih basa lho halus lho ya ane. Iya. Iki upama dadi bojomu piye, Jo? Oh, alah kula kaya kerupuk Bandung Pak iki. Kok iso kaya rumah Bandung? Kanginan cilik mati. Ya wis aja. Di bojo ngene yo. Walah ora wani nganggo Pak Igit. Lah sebabe Lah kesampluk ora mindoni. mati. Mati. Piringe do pecah neh wong. Agek Arep jajal apa piye? ora. Ora mbok sampluke merongos mbok sampluk malah mendelep. Kangen. Nembang nggih sakniki nggih. Alah yo. Wah.
iki anggere ne ngono ku nembang. Oh, terus nembang. Nah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Nggih, salam sik to. Ya. Oh, alah bocah ora dijak tangisan, dijak ngene. Ngono. Nah, ngenteni mesti. Ngenteni aku mesti. Ora ya oh. Kono malah kepingin ndang rampung genti liyane kok. Kok iso ngono lho? Akeh. Kok genti liyane iki maksude piye? Maksude nek bar bawa kan terus lagune to. Genti lagu liyane. Tak kira kok terus genti sinden liyane. Ora wong awakmu ki sidulan ning dingkon. Wis sampeyan ki kok kaya ngono. Ora Wis aja madu nembang iki Jare nembang. nek iki seneng aku kok ganti Mbak Yosi, ganti Mbak Eni. Kanggo hiburan sing baku awakmu. Ngono. Ayo sinden. Nanung Kangen ku tanpa upama kuwi nek mikir ra mok dunke sing nyuwara terus ya. Kok peh nggawa tabung gas angin mbok los lho tabung gas sing endi tabung gas? Sak cukupe wae engko nek kentekan napas kacau. Mulane sithik-sithik sing penting sak cukupe. Sak cukupe. Mantek sikil papat mbok nggo kabeh. Endi lho? Oh iki ora to? Iki tangan. Mataku peteng. Ala padune demek-demek ngono. Lha jenenge wong rai ngene iki nek ra usaha kapan entuk kok. Ket mau kok njur usaha wae kabeh mbok demeki. Sinden kok kono tekan kono didemeki kabeh. Alah. Mary, aku ora lho wong kono kuwi sebagian ndongakne sukses. Wong wis Lho, demek neh. wis to. Lho kene mau didemek ya aja ning kene kono, awar bis. Lho kok manyen-nyeneni aku? Mbak awar. Kon mani karo aku. Kon mani karo aku, he? Mani. Ora Mbak. Mani karo aku. Jaluk ngapura aja, jaluk ngapura. Mani karo aku. Sepurone ya Mbak. Mbak, sepurone Mbak. Lho. Wah, aku ora iso omongan wis ora sah. Iki ora mbok omongi kowe diarani ora becik, mbok omongi ngene. Iki jenenge wanita tenaga singa. Kok singa ya kok. Yo nembang. Aku tak ning ngisor wae yo. Aja. Dadi nek mbok junjung iso ber. Terus ki. Ya. Iki jane nek apa to kok gojek dhewe. Aku tulung anu nduk, aku ombeni aku kaget tenan aku. Kok sinden kok iso kaya kernet. Iya diteruske ayo. Ya, lah ngono apik. Mong sliramu kang dadi talanging ati Tujune kok jabrik apa ora? Walah tenane Pak Igit. Aku wis mengagumi dari kejauhane rawani nyedak. Ora ono mike ambles terus. Sampuk pleng raiku minger mengguri. Mike ambles teng pundi lho. Ya ning lambe. Kok mik kok ambles ning lambe iki? Lah kesuwen entukmu nganggo. Iya. Ben apik nek bawa ki. Ae kedawan Lah ya. wong nafase isih lho. Lah iya isih ning kok sak cukupe ngono lho kok. Senenganku sing dawa. Iki nyapa to jane iki? Sing tenang bolo. Sing tenang.
Aku sing nggon kene murup tak ndene. Geni. Geni aku. Nek senengmu sing dawa-dawa lek kaya untuku dawane gelem ora? Ya gelem. Ya engko dipangot. Ya. Bola-bola ketoke pikiranmu kok kaya wedi kali to. Kok wedi kali iki Mas? Pasir ngeres. Iya. Iya. Nanging Deni Bowo sing ngendang gedhe-gedhe gumun. sing ngendang napa, Mak? Ngendang wayang nih Mas Bari. Oh, sing ngendang wayang. Tuh gedhe-gedhe ki mergo suarane ki elok. Elok. Nggih. Kok ora mantra-mantra. Lah ngene mula nek karnaval dadi ula lho, Bro. Ngawur wae. Dadi apa? Ula, Kok ula? putri ular. Sing Putri sirahe ular. ula wae, sing ndase wong sirahe awake ula. Terus ke ya? Iya. Ngelingono rikala tinaka bungkon. Sebagian misahke mik oleh kadung kenek malah. Sopo sing wis kenek? Jaya. Cangkeme sik kanggo. Syukur. Nah, kuwi patenono wong ora penting. Lalu. Sliramu nate ngendika tarasno lair terus sing Katresnan sejati dikancani Mbak Ida Lala. Oh nggih, niku pasangan yang serasi. Oke. Wis kowe lungguh jo, kowe Nggih. lungguh jo. Oh nek ning kamera ndak elek. Pancen elek gawan lahir.